sampun sowan teng dalemipun Bapak Sian Nurul lan khusus agawe margya ta menghibur dulur-dulur masyarakat dusun Cuwana dadapan gonci alit para rawuh lengsere kebiyane riyang setia kawan para rawuh panjenengan kula tresna mirsani pagelaran ingkang angka telu mudune para widodari ayu-ayu rupane lenggak-lenggok mlakune sawan teng dusun Cuwana dadapan teng dalemipun Bapak Sia Nurul sekeluarga nggih angelajengaken utawi agawe tari gandrung Banyuwangi sugeng dalu para rawuh sugeng Amir Sandi medhale tari gandrung Banyuwangi diringi gendhing Margarika Mama
Gandrung Banyuwangi kembar loro sampun sawanteng dalemipun Bapak Sio Nurul, Ibu Sio Nurul dusun Cuwono Dadapan sekeluarga nggih. Lan khusus agawe margya utawi menghibur para bapak-bapak lan ibu-ibu para tamu terutama derek-derek masyarakat dusun Cuwono Dadapan sekeluarga nggih. Siang dalu menika disyuting kalian artis YouTuber Mas Eko Oke Dawan Lor Sugodono promotor Mas Arsa Mas Ardi Oke seserahan RJM Audio Sound System Mas Hendi saking Dadapan Kertawono Gejialin kersane tambah gayeng tambah meriah tari gandrung Banyuwangi kula sukani gending-gending gandrung Banyuwangi nggih niki wau kula badhe nimbali sampun miyos sampun medal nggih bapak tuan rumah bapak Sio Nurul nembah nuwun bapak Sio Nurul kantun ibu Sio Nurul monggo kula aturi miyos teng pagelaran nyumping tari gandrung Banyuwangi ugi sesarengan putra wayah lan putri wayah bapak Sio Nurul kula aturi miyos teng pagelaran nggih nyumping tari gandrung Banyuwangi ugi boten ketinggalan nggih Dadapan Juwono nggih monggo derek-derekipun kula aturi medal nggih para bapak lan ibu menawi kersa boten kersa nggih boten napa-napa kula aturi miyos teng pagelaran nyumping tari Gandrung Banyuwangi nggih punti tiyang niku Mas nggih pambukane gendhing monggo Bapak Sio Nurul ngersake gendhing napa Gandrung Banyuwangi nggih napa gendhinge niki panjenengan sing tanggap oke Bapak Sio Nurul mama Bapak Sio Nurul ngersake gendhing impen-impenen nggih terasi sugeng midhangetaken Bapak Sio Nurul semoga melalui jembatan Bapak Nurul Siono kula aturi miyos teng pagelaran sesarengan para bapak-bapak lan ibu-ibu para sinoman kula aturi miyos teng pagelaran nyumping dari Gandrung Banyuwangi setia kawan alon-alon kalian juga di gending-gending ditarik Pama wes keturutan
impen-impenen nggih pamundutan saking Bapak Sian Nurul mugi-mugi dados penggalihe nggih Bapak Sian Nurul nggih gending salajengipun niki wonten pamundutan nggih saking keluarga besar Bapak Sian Nurul nggih. Dugi niki ta Rizka Karni lagune sia-sia garak mengharap tresnamu nggih semoga alon-alon ayo dok digoyang kalian minangkani saking pamuditan Rizka Kani sio-sio aku mengharap Trisna munduk sia-sia
sia-sia mengharap cintamu nggih. Gending terlahir teng wonten Tari Gandrung Banyuwangi. Amargi waktu sampun cukup ayo Duk. Gandrunge kondur alon-alon. Nggih. Le la la le la la le. La le la la le la le. Le la la le la la le. Kok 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 kok.